Alhamdulillah. Wes. Wis tak usah iki tak tinggal njung iki sing tengah iki jawane sikil dhisik. Sampun, Mbah. Iki sing barep. Rezeki, rezeki. Babon istimewa ya. Lah mak, mak dipangani opo nek hari-hari ini dipangani mak? Gila. Beti ya. Beti. Ini mak ketok nang. Bene wis rasa gibah teh. Wis wedok kabeh, Ben. Oke. Iki sing tengah. Kurung kan? Betul kan? Mana tak mundur je tengok. Ya hari ini orang metu ya, Mak. Iki babon iki ping telu iki ya. Sing diopeni sitok kuwi tok sing liyane ora dicilati. Gue lu ngene iki kok piye? Wong jajah metu wes urung anu. Duit ya, dua ya aku tak tok. Kok gerak metu wes disrebeti ngono wes aku. Emang kaya enak bakul pitik, Mang. Bakul pitikku goreng. Babon kan sawi. Jagone pun cek waras apa niku. Balekne kukune. Kukune 100. Cilik-cilik cek sitok kae. Nggih. Nggih. Ah, kandang. Mangga nyekuk kukune. Terus tak cemrung ning kandang. Ngopi, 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 ngopi.
Sini metu gedhe nek. Duwi hari-hari ini rong metu lho, Mak. Umpene cilah mari metu. Duwi iki ya beda karo kaya kasih tok aku waban dadi dijunjung. Sik tok karo telu kok. Ayo. Iki padha nyeta. Iki sikile ciri-ciri iki. Sing dhisik ae, malah pilih ya sing dhisik. Sing gedhi malah sing kan gedhi dhewe iki. Tak wajik ya anak iki. Sing gedhi kan malah mapan dhewe. Iki dukune wedhus. Dukune wedhus. Sing lairne. Lah aku cara ndak gak resik ndak lho. Aku kan nontonin mupe jangan tuh gak resik kuwi tak bolone kono tak ngi nulungi kuwi. Enggak ngwer ya. Oh dilekas metu. Ngwer. Terus sing keri nututi bareng. Sing keri iki. Sing keri dhewe. Sing tengah tak junjung rene sing tak keri metu. Dase mboke awake bapake. Dadi heparuan. Dase kan abang to. Bapake putih. Dilati aku ya. Lanang. Iki lanang. Kakange iki. Thank you.
mbah ben dirayani anake sing susu dhewe pakan. Tengok dia wei. Ah, ya. Wis ora Mbah. Ora ngadeg, Mbah. Urung iso, Mbah. Kembang nok ini lembah ya, Mbah. Saat ini, Mbah. Nanti dilatih sih. Nah, iya dah. Dan sehat sih. Kayak kayak lemes sih kiri si anak. Yeah.